صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب بلغ الوسيلة يا رب أوصوا بالفضيلة يا رب وارضى عن الصحابة يا رب وارضى عن السلالة يا رب وارضى عن المشايخ يا رب وارحم والدينا يا رب وارحمنا جميعا يا رب وارحم كل مسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب واغفر لكل مذنب يا رب لا تقطع رجانا يا رب يا سامع دعانا يا رب بلغنا نزور يا رب تغشانا بنور يا رب حفظنا وأمنك يا رب واسكننا جنانك يا رب أجرنا من عذابك اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب وارزقنا الشهادة يا رب حطنا بالسعادة يا رب واسلم كل مسلم يا رب واغفر كل مودي يا رب نختم بالمشافى يا رب صل عليه وسلم يا رب نختم بالمشافى يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشأن والدرجات فتى يا جيرة العالم وإلى الجود والكرم نحن جيران بذا الحرم حرم الإحسان والحسن نحن من قوم به سكنوا وبه من خوفهم أمنوا وبآية القرآن أنوفتئ فينا أخو الوهن نعرف البتا ريفنا وصفا والبيت يلافنا ولنا المعلى وخيف منا قال من هذا وكن ولنا خير الأنام أبو علي المرتضى حسب وإلى سبطين ننتسب نسبا ما فيه من دخل كم إمام بعده خلفوا منه سادة بذا عرفوا وبهذا الوصف قد وصفوا من قديم الدار والزمان مثل زين العابدين علي وابنه البكير خير والي والإمام الصادق الحفل وعلي ذي الأولى اليقين فهم القوم الذين هدوا بفضل الله قد سعيدوا ولغير الله ما قصدوا ومع القرآن في قرآن أهل بيت المصطفى طهري أمان الأرض فذكري سبحوا بالأنجم سوري مثل ما قد جاء في سنن وسفين للنجاة إذا افتمي طوفان كل آداء فانجو فيها لا تكون كذا ونسم بالله واستعيني ربي فانفعنا ببركاتهم ودنا الحسنى بحرماتهم وآمين
في طريقاتهم ومؤافة من الفتن سلام عليك يا رفيع السان والترجي الفتى يا جيرة الأعلام يا أويل الجود والكرم الفتى يا جيرة الأعلام يا أويل الجود والكرم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. الحديث الثاني عن عطاء بن يسار عن كعب الأحبار قال علمني أبي التوراة إلا سفرا واحدا كان يهتمه ويدخله الصندوق فلما مات أبي فتحته فإذا فيه نبي يخرج آخر الزمان مولده بمكة وهجرته بالمدينة وسلطانه بالشام يقص سعره ويتزر على وسده يكون خير الأنبياء وأمته خير الأمم يكبرون الله تعالى على كل شرف يصفون في الصلاة كصفوفهم في القتال قلوبهم مصاحفهم يحمدون الله تعالى على كل سدة ورخاء ثلث يدخلون الجنة بغير حساب وثلث يأتون بذنوبهم وخطاياهم فيغفر لهم وثلث يأتون بذنوب وخطايا عظام فيقول الله تعالى للملائكة اذهبوا فزنوهم فيقولون يا ربنا وجدناهم أسرفوا على أنفسهم ووجدنا أعمالهم من الذنوب كأمثال الجبال غير أنهم يشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فيقول الحق وعزتي وجلالي لا جعلت من أخلص لي بالشهادة كمن كذب بي أدخلوهم الجنة برحمتي اللهم صل وسلم وبارك عليه. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Alaihim wairil maghdubi alaihim waladdallin. Mengke nak dugi mahalul qiyam nggih mahalul qiyam mengke kula maknani sekedhap ya napa sing kangge nadzuman napa mahalul qiyam nggih lagune biasa mawon standar. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadits tsani uta hadis yang kedua iku an Atha bin Yasar saking Atha bin Yasar niku tiyang Yahudi. Atha bin Yasar tiyang napa Yahudi sederenge Yahudi maksudnya an Ka'bil Ahbar sangka Ka'bil Ahbar maksudnya sing rawine niku rawi sangka wong Yahudi dadi Atha nggih tabiin biasa tapi rawi saking tiyang napa Yahudi jenenge Ka'bil Ahbar. Kala dawuh sapa Ka'bil Ahbar kula baleni malih Atha niku tabiin biasa tapi rawi ne rawi sangka Yahudi berarti rawil Yahud rawi minal Yahud. Ka'bul Akhbar tiyang Yahudi kenangane ngeten alama mulangne ingsun sapa abi bapak ingsun At-Taurat ing Taurat aku iku diulang bapakku Taurat ila sifron kecuali sak lemper wahidan kang siji. Jadi semua Taurat diajarkan ke saya kecuali satu halaman sing satu halaman tadi karena ana sapa abi yakhtimuhu iku ngunci sapa abihu ing sifron wahidan wa idkhilu lan nglebokno sapa abihu ing sifron wahidan asunduka ing peti. Jadi semua Taurat 1 sampai A sampai Z diajarkan saya kecuali satu napa halaman itu dikemas khusus yakhtim itu dikemas khusus disegel khusus kemudian dimasukkan apa peti. Tentu jenenge anak mboten wani macam-macam falam mamata mong semangsane mati sapa abi bapak ingsun Fatahtu mongko buka ingsun hu ing sifron wahidan utawa hu ing sunduk sing fihi sifrun wahid. Faidan mongko nali ngono. Dadi nek maca meskipun maca niku macane tetep faidan mergo idza fujaiyah napa? Idzan fujaiyah. Dados nek maca sitok-sitok faidan mongko nalikane fathus sunduk. Fihi tetep ing dalam sunduk utawa fi sifrin wahid dalam lampiran satu tadi nabi nute ana keterangan nabi yakhruju kang bakal metu sapa nabi akhir zaman ing akhir zaman.
Ya, satu halaman yang enggak diajarkan itu ternyata di situ tertera bahwa akan ada nabi yakhruju akhir zaman. Seorang lagi ya. Jadi itu riwayat dari orang Yahudi. Namanya Ka'bil Ahbar. Berarti Atok bin Yasar rawil Yahud, rawin minal Yahud. Wa mauliduhu ta lahire nabi bi Makkah ana ing Makkah, wa hijratuhu tawi hijrah nabi bil Madinah ana ing Madinah. Tapi wa sultanuhu ta kerajaane nabi, kerajaane Islam iku Bisyam lan Syam. Wa sultanuhu te pusat sentral kotane nabi atau kotane Islam iku Bisyam ana ing Syam. Kalau bali niki sampean manane anut kula wa sultanuhu te sentral kotane nabi atau Islam tapi sing bener gak jane Islam iku Bisyam ana ing Syam. Ya kusu nyendak sapa nabi syarahu ing rambute nabi. Dadi nabi mboten nate gondrong banget mboten nate ngisih paham. Ora ana hadis nabi gondrong ya kusu syarah dari rambute napa dipotong tapi ya ora gundul tapi ya mboten gondrong. Wa tazirulan ittizar sarongan sapa nabi ala wasati ing atase sisi tengah nabi. Iki kados sarungan-sarungan teng Jawa. Yang dipakai ikat itu garis tengah, yang dipakai ikat itu garis tengah, entah itu sarung, entah celana, pokoknya itu garis tengah. Yakunu ana sapa nabi khairul anbiya iku api-apike nabi wa ummatulan ana sapa umat nabi khairul ummah api-apike umat. Sifate menayu kabiruna padha maca takbir sapa umatun nabi Allah taala wa taala ala kulli syaraf ing atase saben-saben tanah sing dhuwur utawa sifat-sifat sing luhur. Ya sufuna padha baris sapa umatun nabi fi shalat ing dalam salat kasufu fihim kaya barise wong akeh fil qital ing dalam perang. Naqulu buhum. Terus niki insyaallah kula baca 5 qodiyah, sesuk 5 qodiyah terus malam Kamis niku khatam. Malam Kamis napa? Khatam. Qulubuhum utawi atine umatun nabi iku masahifuhum iku minangka Qur'ane mushafe umat. Yahmaduna muji sapa umat Allah ing Allah taala la kulli syaddatin ing atase masa-masa sulit warakhain lan masa-masa seneng. Di kalau terang nama lagi terus atau niku rawil Yahud. Tapi beliau sendiri tidak Yahudi. Atau itu tentu tidak itu, tapi rawil Yahud. Rawin minal Yahud. Tapi dalam konteks ini beliau meriwayatkan dari Ka'bil Ahbar. Di niku rungokno tenan niku. Kula nu sering diceritani Mbah Mun. Terus Ka'bil Ahbar niku akhire iman niku fi khilafati Umar. Eling-eling imane Ka'bil Ahbar niku fi khilafati Umar. Mergo Ka'bul Ahbar wong Yahudi sing pinter. Jadi dia menangi Kanjeng Nabi. Menangi banget be Kanjeng Nabi, tapi ada kriteria satu yang belum terpenuhi. Ini ku Nabi pun lahir teng Mekah, pun hijrah teng Madinah. Tapi zaman itu Syam itu belum tersentuh oleh Islam. Syam atau Syria itu belum tersentuh oleh Islam. Padahal di antara kriterianya itu wasultanuhu bisyam. Nanti pusat pemerintahan Islam itu di Syam. Singkat cerita, Syam itu di situ ada Palestina, ada Masjid Aqsa, ada Bethlehem, ada banyak lah. Rungokno ya. Sehingga Ka'bul Ahbar sing nate ngaji bapake, semuanya diajarkan kecuali satu lemper itu. Keterangan pokoknya apa? Nabi itu lahir di Mekah, hijrah di Madinah, dan sentral Islam itu nanti di Syam. Nah dulu rungokno salat kok sampean jamaah ini rungokno. Sehingga definisi ini benar-benar definisi yang definitif, artinya nak sholat itu baris. Kita tahu misalnya orang Nasrani kalau sholat itu gak baris, hanya kalau ke misa itu tidak baris, delungguh-lungguh dikhutbahi. Kangkang kan orang nak sholat itu baris. Itu penting sekali, artinya penting ketika nyatanya orang Islam kalau sholat berbaris itu penting betul. Terus kedua di antara sifatnya, Taurat itu dibukukan dan tidak ada yang hafal. Injil dibukukan tapi tidak ada yang hafal. Tapi umatnya Nabi banyak yang hafal Quran. Itu disebut qulubuhum masakhifuhum. Jadi umat Islam tidak hanya punya Quran yang dibukukan, yaitu berupa mushaf atau Quran cetakan, tapi mereka itu juga hafal. Makanya disebut apa? Qulubuhum masakhifuhum. Hati mereka adalah mushaf. Terus yahmaduna wa ta'ala ala kulli syaddati wa rakha. Ketika masa-masa sulit yang muji Allah, masa-masa senang yang muji Allah. Misalnya pas melarat tak kok piye Kang kabare alhamdulillah wis melarat. Lah kok tenang alhamdulillah wis biasa. Jadi wa ala kulli apa? Syiddatin. Masa sulit ya muji Allah, masa seneng nggih muji Allah. Nah, Ka'bul Ahbar yang belum ketemu itu satu, yaitu sentral Islam, pusat pemerintahan Islam di Syam. Dan itu terjadi era Umar radhiyallahu anhu. Makanya dia Islam
ketika era Umar, karena di era Umar lah sudah terjadi wa sultanuhu bisa. Makanya tadi sama nani wa sultanuhu te pusat pemerintahan Islam. Karena di bab ini ya di bab ini itu Nabi mboten menangi. Napa Nabi mboten menangi, tapi Nabi pun dawuh bolak-balik ketika perang Khandaq, saulang lagi ketika perang apa? Khandaq, ketika Nabi mecah batu, terus kata Nabi tadi sinar dari batu ini sampai Syam. Bisa kamu bayangkan kan Madinah, Nabi bisa melihat Syam, padahal penerbangan 2 jam. Itu ya kasaf ya. Nabi bisa melihat Syam, padahal dari jarak penerbangan berapa? 2 jam. 2 jam itu kalau sini sudah sampai Aceh. Ya sini minimal Aceh Medan lah, sini Medan. Terus kata Nabi suatu saat kamu akan memerintah di Syam. Wes walhasil era Umar pusat sentral Islam itu di Syam. Berarti kriterianya terpenuhi apa maulidu bi Makkah wa hijratu bil Madinah wa sultanuhu bis Syam. Akhirnya Ka'bul Akhbar ini yang jadi referensi Umar ya, jadi referensi Umar. Jadi setiap Umar tanya tentang riwayatul Yahud itu mesti tanya Ka'bul Akhbar. Cara berpikir orang Yahudi tentang Muhammad itu tanya. Nah, termasuk tanya alladzina atainahumul kitabah ya'rifunahu kama ya'rifuna abnahu. Jari Yahudi, jari Umar takok bagaimana mungkin mereka kenal Muhammad sebagaimana kenal anak mereka sendiri. Terus kata orang-orang Yahudi, kita menemukan Muhammad di Taurat itu dengan kriteria yang detail, dengan sifat yang detail. Jadi enggak mungkin keliru. Mulai lahirnya, fisiknya, bentuk perilakunya, perlakuan alam, terutama perlakuan apa? Alam, karena alam itu enggak pernah bohong, alam itu enggak pernah bohong. Tapi kata Ka'bul Akhbar, kalau anak, tentu orang Yahudi kan nyun sewu banyak yang nakal. Bahkan beliau ngendikan zaman itu wala adri matafalun nisa apa? Wala adri matafalun nisa. Soal anak saya bahkan saya tidak tahu apa yang diperbuat istri saya. Maksudnya di komunitas Yahudi yang nakal, yang banyak selingkuh kan tidak ada jaminan kalau anak itu anaknya. Makanya beliau sempat ngendikan bal ma'rifati bi Muhammadin asyaddu bal ma'rifati bi Muhammadin asyaddu. Bahkan pengertian saya tentang Muhammad kalau orangnya ini itu asyad, lebih detail. Apa wa ma adri ma tafalun nisa. Ya tentu ini di komunitas yang banyak perselingkuhan, banyak perzinaan, tentu kan enggak ada jaminan kalau anak itu anaknya. Saya ulang lagi, tentu di komunitas yang perilakunya seperti itu. Zaman itu komunitas Yahudi sing ya'tunal fawahish biasa melakukan perselingkuhan tadi. Nah ini khazanah ya. Makanya benar Ibnu Hajar Al-Asqalani Dalailun Nubuwah itu bahkan kita harus mendengar dari orang Yahudi. Termasuk orang-orang Islam sendiri kata Atha bin Yasar itu mulai dulu ya Islam, tapi kita harus menstatuskan rawil Yahud dalam hal ini karena beliau meriwayatkan dari Ka'bil Akhbar rawin minal Yahud. Ya paham geleng-geleng gitu. Terus bayangkan dulu itu orang Kristen sholat di gereja seperti itu. Orang Yahudi malah nyanyi-nyanyi nak sholat tuh. Nyanyi-nyanyi ada lagunya. Nah yang benar-benar sholat sing yafuna fis sholati kasufu fi milkital itu hanya orang Islam. Jadi ketika ada ritual sholat seperti itu kan, ya iki tenan. Napa ya iki tenan. Terus ketika banyak umat Islam yang hafal Quran, sementara pendeta Yahudi tidak hafal Taurat, itu terus benar betul qulubuhum masakhifuhum. Jadi yang menjadi mushaf mereka adalah hati mereka. Kalau terus nongol, sulusun tesi seperti gayat khuluna mancing sapa sulus al jannah ing swarga bi ghairi hisabin lan tanpa hisab. Wa sulusun tesi seperti gayat tuna iku teka sapa sulus bi dzuru bihim lan ati-atine sulus wa khotoyahum lan salah-salah sulus. Fayu faru mongko den sepura sapa lahum kedhe sulus. Wa sulusun tesi seperti gayat tuna padha teka sapa sulus bi dzuru ben lan pira-pira dosa wa khotoya lan pira-pira kesalahan idzamin kang gedhe. Sepertiga itu dosanya besar-besar. Fa yaqulu wa ta'ala lil malaikah idzabu budalana sira kabeh. Fazinu mongko nimbango sira kabeh hum ing sulus sing yaktuna bi dzunubi wa khotoya idzam. Coba orang-orang yang dosanya banyak itu Anda timbang. Fayaqulu mongko padha dawuh sapa para malaikat, ya Rabbana. Duh pangeran kita, wajadnahum. Metuki kita hum wong akeh asrafu ingkang padha israf sapa ladina ala anfusim ing atase awak dhewe ne aladina. Wa wajadna lan metuki kita amalahum ing amale wong akeh minadz dzunubi sing pira-pira dosa ka amsalil jibal kaya dene pira-pira sepadane gunung. Dosane sak gunung-gunung. Tapi ghairu annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu-satunya kebaikan mereka ya masih menyaksikan la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Fa yaqulu mongko dawuh sapa al-haqqu sapa Allah taala sing hak.
Fa yaqulu mengko dawuh sapa al-haqqu sapa Allah taala sing hak dawuh ngene wa izzati wa jalali. Wa izzati demi keagungan ingsun wa jalali lan kehormatan ingsun nggih samine izzah nggih keagungan jalal nggih keagungan. La ja'altu orang gawe sapa ingsun. La ja'altu orang gawe sapa ingsun. Man ing wong akhlasa kang murnekno sapa man li kedue ingsun bisyahadati kelan kesaksian. Maksudnya kesaksian alla ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ora tak gawe kaman kowe dene wong kadzdzaba kang gorono sapa man bi kelawan ingsun. Adkhiluhumul jannata birahmati. Jadi ada umatnya Nabi yang dosanya banyak besar seperti gunung, tapi mereka masih menyaksikan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Makanya pada akhirnya tetap masuk surga. Karena kata Allah, siapapun yang pernah bersaksi dengan syahadah tidak akan saya samakan dengan yang mendustakan saya. Tadi sak fasik-fasik yang Islam itu ngakui eksistensi Allah Subhanahu wa taala, sementara ateis sama sekali tidak ngakui Allah Subhanahu wa taala. Adkhiluhumul jannata birahmati. Adkhilu mlebokno sira kabeh hum ing wong akeh sing dosane akeh tapi cek bersyahadah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah al jannata ing swarga birahmati lan rahmat ingsun. Ya azza jawahiril uqudi he agung-agunge mutiarane unteyan atau mutiara sing teruntai. Ukut itu maknane teruntai, maknane dene ikdun. Wa khulasata iksiri siril wujud lan sarine rahasiane wujud. Iksir suatu yang mahal, emas sing murni wong Arab nak darani iksir. Niki sifatnya Kanjeng Nabi ya. Rasulullah Muhammad itu ibarat mutiara termahal dan sari dari semua yang terbaik. Mati huka utawa sing muji panjenengan iku kasira niku wong sing pepeko. Maksudnya pepeko mbok kaya apa kamu muji Nabi tetap tidak memenuhi keagungan atau kelebihan-kelebihan kesempurnaan yang ada pada Kanjeng Nabi. Jenenge mati huka kasir. Orang yang muji jenengan kaya apa tetap tidak bisa memenuhi hakikat keagungan jenengan. Walau jaa senajan teka sapa mati huka bibasil majudi kelawan tek tenagane. Wa sifuka uta wong sing nyifati panjenengan ajizun iku apes an hasri masanging nyelesekno perkara ki kuna maknane gebak perkara hawe takang ngliput panjenengan min khisalil karami saking tingkah-tingkah kemuliaan wal judi lan kelomanan. Orang yang ingin mensifati engkau tentu tetap salah karena tidak bisa memenuhi kelebihan-kelebihan yang engkau miliki. Al kaunu te alam raya iku isyaratun mu isyarah wa anta te panjenengan ya Rasulullah al maksudu wong sing disejo. Dadi sawangane ana srengenge ana bulan ana bumi iku kabeh mu isyarah nggo prasarana ape lahire Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenenge apa al kaunu isyaratun wa antal maksud. Nggih kados kula wingi lah kayak kita mau bikin film Pak Soekarno harus cerita Bali karena sebagian keluarganya Pak Karno di Bali. Mungkin kita harus cerita Surabaya karena sebagian sejarah beliau di situ, harus cerita Jogja karena sebagian aktivitas beliau di situ. Semua itu tapi hanya untuk menceritakan seorang Soekarno. Sama kalau sampean cerita Mbah Mun ya sama, harus cerita Lirboyo, cerita beberapa yang tapi nanti lakonnya Mbah Mun ya sama. Sebetulnya yang pokok itu Allah mau membuat nur yang bernama Muhammad. Tapi kan butuh sarana prasarana, dibikinlah bumi, dibikinkan langit. Sinapa al-kaun isyaratu wa antal maksud. Ya asrafa man mulya-mulyane wong nala kang merkoleh sapa man al-maqam al-mahmud ing makom sing terpuji. Al-maqam al-mahmud ing makom al-mahmud kang den puji. Waja'at lan teka sapa rusulun pira-pira rusul ning qablika sange sedurunge sira. Ya banyak rusul sebelum kamu ya Muhammad, sebelum engkau ya Muhammad lakinnahum. Tetapi nek utai para rasul birifati lan kemuliaan wala ulalan kehormatan naka kedue sira iku syuhudun iku pira-pira nyakseni iku syuhudun pira-pira nyakseni. Ahdiru khadira sira kabeh ahdiru nekakno sira kabeh maknane mokusno sira kabeh kulo bakum ing ati sira kabeh ya maksara dawil albab he wong sing duweni akal. Hatta jelas sehingga jelasno ingsun aku maring sira kabeh aro isamaani ajalil ahbabi. Ing singgasanane maknane pira-pira kawula paling agung. Al maksusi kang den tertemtokno bi asyrafil alqab lan api-api laqab. Arroki kang munggah ila hadratil malikil wahhab maring hadrah kang yaiku hadrahe Allah sing dat sing wahhab. Jadi di antara sifatnya Nabi napa? Arroki ila hadratil malikil wahhab. Seseorang yang bisa menembus sowan teng ngersane Allah Subhanahu wa taala.
hatta nadzara sehingga ningali sapa nabi ningali ila jamalihi maring jamalillahi taala keagungane Allah taala bila sitrin kelan tanpa tutup wala hijabin lan tanpa penghalang. Iku hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sening donya napa saged sowan ketemu Allah. Melani lil mukminina isbija isuliqat hadza walil mukhtari dunyan sabatat. Jadi melihat Allah untuk orang mukmin itu nunggu nanti di surga. Tapi melihat Allah hadza walil mukhtari dunyan sabatat. Tapi ru'yatullah itu pernah terjadi pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu di peristiwa Mi'raj. Iku sifatnya apa ar-raqi ila hadratil malikil wahhab hatta nazara ila jamalihi bila sitri wala hijab. Falama ana mengko semangsane tumeka apa awanu zuhuri samsi risalati apa wektune pertelane matahari kerusulan. Ketika matahari kerasulan harus mulai muncul fi sama'il jalalah yang dalam langit keagungan. Kharaja maqam yasbihi kelawan ikilah nabi apa marsumul jalil alamat-alamat sing digawe Allah. Linaki bil mamlakat Jibril maring malaikat pemimpin yaitu malaikat apa? Jibril. Ketika nabi mau lahir Jibril dapat tugas ya Jibrilu he Jibril. Nadi gawe undangan sira. Nadi gawe undangan sira. Niku wazane fa'il napa? Fa'il terus nadi aslinya ada ya terus bilifatil ya libinahi ala khatfi harfil illah dadi kuwi wajan fa'il napa fa'il terus nadi gaya pengumuman sira fi sairil makhluqat ing dalam semua makhluk min ahlil ardi sang penduduk bumi was samawatan penduduk pira-pira langit ditahani kelan seneng wal bisyarat lan ya seneng tahani sesuatu sing enak wal bisyarat. Jibril umumkan di segenap langit dan bumi bahwa mereka semua harus gembira karena akan ada lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mane pun ngandel kula, pokoke secara umum seneng luwih apik timbang susah, pun ngandel kula. Nggih seneng luwih apik timbang susah. Meskipun ekspresi seneng macam-macam, ono sing bengok-bengok, sing guyu-guyu pinggir kali, semacam. Sementing aja dhewean, aja dhewean. Guyu-guyu dhewean wis masalah iki, kudu. Fa innan nural masun. Karena tadi ketika Allah bikin Rasulullah itu pengumumannya Allah kita semua harus senang. Bitahani wal bisyarat. Fa inna nura mongko sak temene nur al-masuna kang den jaga wasirra lan rahasia al-maknuna kang den simpen alladzi kang aujatu kang mujudna ingsun hu ing nur qabla wujudil asa sedurunge wujude kabeh perkara wa ibda'il ardi lan sedurunge gawe bumi wasama lan sedurunge gawe langit iku angkuluhu iku mindah ingsun dadi khabare wadah ya fa inna nural masun napa fa inna nural masun khabare inna angkuluhu fi hadhil lailah iku angkuluhu fi hadhil lailah jadi nak maknane ngene nur yang tersimpan dan rahasia yang tersimpan yang saya ciptakan nur itu sebelum aku menciptakan langit dan bumi malam ini angkuluhu iku minda ingsun ya dadi napa khabare fa inna napa iku angkuluhu napa iku angkuluhu minda sapa ingsun hu ing nur fi dilailati ing dalem iki bengi ila batni ummihi maring wetenge kandungane ibune nur masruran hale seneng. Ya, amlau kang ngebak-ngebai ingsun bihi kelan nur alqauna ing alam raya tak kebai nuran ing cahaya. Jadi dengan adanya Rasulullah seluruh dunia itu bercahaya. Ya akhirnya ngerti pangeran, ngerti salat, ngerti zakat itu semua jadi nur dalam kehidupan kita. Amlau bihil kauna nura. Jadi baru makanya kita semua harus mati-matian. Wong Yahudi wae ngakoni Kanjeng Nabi. Nah sing ra ngakoni iku sing wis hasud napa? Sampeyan kula darani Atta bin Yasar. Niku asline wong Islam ya tabiin tapi rawil Yahud. Apa? Karena dia punya guru itu orang Yahudi. Jadi di bab iku ya ilmune ilmu Yahudiyah. Di bab iku ilmu tapi yang masih orisinil apa yang masih orisinil. Nah, sing masih orisinil itu disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna. Jadi aku ngomong Yahudi iku bi tibari makana dulu memang Kabul Ahbar itu pernah Yahudi. Mulane kenangannya dia ngaji sama bapaknya ngaji napa Taurat. Lah Atta itu yang mulai dulu Islam, tapi dia rawil Yahud. Rawil Yahud. Tapi Yahudi sing edisi orisinil Edisi orisinil. Edisi orisinil ngakoni kalau definisi Nabi akhir zaman seperti itu. Ya detail sekali maulidu bi Makkah wa hijratu bil Madinah wa sultanu bisa. Wes wa akfulu lan nanggung ingsun hu ing nur yatiman hale yatim wa utahhiru lan nyucakno ingsun hu ing nur wa ahla baiti lan keluargane Nabi tadhiran lan nyucakno tenan. Jadi eling-eling sausi lahir Nabi ku normale apa amla bihil kauna nur. Semuanya harus berupa nur. Fahtazza mongko dadi guncang. Ihtizaz iku guncang sing krana seneng, ora guncang krana penyakitan mboten. Dadi wong Arab nak muni seneng banget iku ihtazza napa? Fahtazza mongko guncang krana seneng.
Apa al arsyu aras. Toroban kelan guncangan sing tenanan, wastibsyaron lan gunjang sing seneng. Jadi ketika Rasulullah mau diwujudkan secara fisik niku fahtazal arsyu tarabau wastibsyara. Wasdada lan tambah apa al kursi oleh tambah hebatan apane wibawane wa waqaron lan ketenangane. Wamtalaat lan dadi kebak apa samawati pira-pira langit anwaron khali rupa pira-pira nur. Wadajjat lan gemuruh sapa al malaikatu malaikat oleh gemuruh tahlilan khali maca tahlil ay muhallilina wa tamjidan lan maca tamjid wastighfaran lan maca istighfar. Ayo maca ping 4 e. Alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Walam tazal ummuhu tara anwa min fakhrihi wa fadlihi. Walam tazal lan ora gingsir-gingsir sapa ummuhu sapa ibune Nabi ku tara ningali sapa ummuhu anwa'an ing pira-pira werna min fakhrihi saking kebanggaane Nabi wa fadlihi lan keutamaane Nabi. Mulai di kandungan sampai lahir ibunya itu ndak henti-hentinya selalu melihat keajaiban. Yang semua itu bukti kehormatannya Kanjeng Nabi ila nihayati tamami hamlih tumeka maring sempurnane kandungane Kanjeng Nabi. Falamastadda mongko semangsane banget biha kelawan ummihi apa atolku apa nglarani kelahiran ya nglarani ku ben dadi kaya umume wong tentu tidak ngalami ekstrim kaya umumnya ibu-ibu tapi ben kaya umume wong itu redaksekno apa falamastadda bihat tolku bi izni rabbil khalqi kelawan izine pangerane makhluk sak donya wa doat mongko ngletakno to nglahirno sapa ummuhu sallallahu alaihi wasallam nglahirno al habib ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirno sajidan hale wong sing sujud syakiron tur hale wong sing syukur hamidan tur hale wong sing muji pangeran. Dadi Nabi lahir dalam keadaan sujud dan membaca utawa menunjukkan syukur. Ka'annahu kaya sedene Nabi ku al-badru iku rembulan utawa purnama fi tamami ing dalam sempurnane al-badru. Ya mungkin makhluk ya memang guys niki mungkin barokah lala pas malam Senin apa? Pas malam Senin pas ngliwati makhluk apa? Kiamat. Padahal niki alami. Kula maknani masyhur ya Nabi salam alaika mun paham ya Rasulullah salam alaika ya Habib salam alaika sholawatu wa alaika niku dohire manane. Asyraka dadi cumloro apa al-badur rembulan alena ing atase kita. Rembulan purnama telah muncul ke kita. Faktafat mongko dadi samar minhu sebab badrin apa al-buduru pira-pira lintang. Jadi dengan munculnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai bulan purnama, tentu bintang-bintang kecil menjadi tidak kelihatan. Hanya dulu ketika Musa begitu dominan di dunia, Isa begitu dominan di dunia. Tapi setelah lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentu beda karena yang sang bintang sudah hadir faktafat minhul budurun. Mislah husni kaspanane kaapiane panjenengan gandeng panjenengan marok ena ora tau ningali kita. Qatu ya wajah sururi he wajah keceriaan. Ya jadi sifatnya Nabi wajahnya nyenengno terus didelok ora merengut. Mulane jogeman merengut. Wis anek mati wae, melarat cek goblok wis nek mati. Kabeh kersane pangeran. Antau te jenengan ya Rasulullah iku samsun ibarat srengenge, antau te panjenengan iku badrun ibarat rembulan. Antau te panjenengan nurun iku nur sing faqo nurin sak dhuwure nur. Anda itu cahaya di atas semua cahaya. Antau te jenengan iku iksirun iku emas sing murni, emas sing ghalin lan emas sing larang. Antau te panjenengan misbahus suturi iku sing dadi cahayane pira-pira dodo, pira-pira ati. Ya habibi kekasih ingsun ya Muhammad ya arusal khafiqan he wong sing ibarat mantene alam raya. Dadi kamane manten itu maknane orang yang jadi objek fokus pandangan apa? Ciri khasnya arus apa? Orang yang jadi objek fokus pandangan. Dan Nabi itu ibarat pengantennya alam raya ini. Cik alam raya zahir cik batin karena menjadi sudut objek pemandangan. Jenenge apa ya arusal khafiqan. Ya muayyadu hidat sing nabi sing dikuatno. Ya nak maca tetap rofa mergo munada alam mufrad dhammah ya Allahu ya Muhammadu. Dadi nak maca tetap ya muayyadu ya mumajjadu. Nak pas mboten napa nadzuman ya pas mboten napa nadzuman. Ya muayyadu he wong sing dikuatno pangeran ya mumajjadu hidat he wong sing diagungno pangeran ya imam al-qiblaten he wong sing imami dua kiblat. Karena Nabi pernah madhep Baitul Maqdis, ya nate madhep Ka'bah dan berakhir dengan madhep Ka'bah. Mulane ya imamal kiblaten. Mulane teng Mekah ana masjid apa? Kiblaten. Karena masjid yang menjadi awal pindah kiblat.
manute sapane wong ro'ani ngali sapa man wajah ka ing wajah panjenengan yasat mongko mesti bejo sapa man ya karimal waliden he wong sing mulya wong tuane loro. Ini semua ahli sunnah sepakat nak abai nabi cek abai utawa ibuke kabeh karimal waliden artinya dua-duanya mukmin apa dua-duanya mukmin. Wow kados wingi-wingi ngaji apa wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatuhul muntaqa. Mosok nabi ku nur yang suci kemudian harus pernah berdomisili di wong kafir padahal wong kafir najis. Mulane kita harus berkeyakinan abai nabi ila adam iku pokoke kabeh tiang-tiang suci. Hauduka sofil mubarrad. Hauduka utawi kolam panjenengan as-sofi sing bersih al mubarradu sing dingin. Wirduna yaiku dadi tumekane kita yauman nusyuri ing dalem dinane kiamat. Jadi apa al-haudul ausar telaga nabi itu bersih dan insyaallah kita semua akan sampai ke sana yauman nusyur. Maro aena ora tau ningali kita al-isa ing unta sing putih, isiku unta sing putih, iku hannat, iku mengeluh wal is bisura kelawan berat sing supaya dihilangkan illa ilaika kecuali maring panjenengan. Saya tidak pernah melihat unta yang kecapean dan kemudian bisa ngomong, bisa ngeluh, bisa curhat kecuali pada panjenengan. Masyhur itu ada orang Bedui sing athqala isahu. Sing wong Bedui iki kalau mempekerjakan untanya itu di atas rata-rata, kurang dikeimangan tapi dipaksa kerja. Singkat cerita, unta ini langsung sungkem ning ngarepe Kanjeng Nabi curhat. Bos saya itu memperlakukan saya tidak wajar, mempekerjakan saya tidak wajar. Terus Bedui tadi diceluk ya Rasul, diceluk Kanjeng Nabi, ya Arabi, kamu ndak insaf, unta kamu gini ini. Terus akhirnya asyhadu annaka Rasulullah, engkau itu Rasulullah. Mereka paham omongane unta. Jenapa mara'ainal aisa hannat bisura illa ilaika. Saya tidak pernah melihat unta mengeluh kecuali pada jenengan. Jadi surah itu hamlil asqal, mengeluh karena sering dipekerjakan secara ekstrim. Wal ghamamatu te mendung ukut azallah, teman-teman ngiyup-ngiyupi apa ghamamah kados wingi sing berjanji. Lawal mala utawi para malaikat sing ning langit kabeh iku sallallahu padha maca selawat sapa mala alika ing atase sira. Nah ana sing maca sallu ya sallu mbok ya maca selawat sira kabeh alika ing atase sira. Dadi nek sallu ya berarti sallu fi'il amar, paham ya sholli ya sallu maca selawat sira kabeh alika ing atase sira. Nak sallau berarti wal malau te malaikat iku sallau wis padha. Mergo nak sallau berarti fi'il mandi. Wa atalan teko kang sira pal udu apa kayu yafti khale nangis sapa ud. Wa tadzallal lan bersimpuh sapa ud benadika ana ing kersane panjenengan. Sing kados cerita wingi niku. Jadi ada jiz'un nakhlah, ada pohon kurma yang dulu dipakai khutbah Nabi, kemudian tidak dipakai. Itu nangis-nangis supaya digunakan lagi. Iku jenenge wa atakal udu yabki wa tadzallal benadika. Wastajarot lan jaluk selamat ya habibi kekasih ingsun indaka ning panjenengan apa adobyu apa kewan dob an-nufuru kang mlayu. Jadi ceritane iku ana ndop tergiling lho, cara kowe tergiling mbok landak ra ros. Pokoke walhasil iku ana ndop utawa kewan lah utawa kidang pokoke kewan lah. Ya ndop yo mbok kidang pokoke kewan lah. Nah cara bangun Arab napa? Pokoke tak bayar Arab. Niku dibedak wong Arabi kecekel. Pas kecekel niku matur, yo kecekel tenan pancen. Nah, orang itu kan enggak boleh ganggu rezekinya orang lain. Berarti dhop iki wis jatahe milik Arabi tadi. Pas kecekel digawa Arabi mau terus. Matur ya Rasulullah, saya ini punya anak kecil yang harus menyusui. Maka saya minta saya dilepas dulu dan saya janji setelah nyusui anak saya, anakku wis mandiri, saya akan kembali ke tempat ini. Terus si Arabi domongin Nabi, culno sik, engko nek bar nyusui anake balekne cekelna. Lah itu persis kejadiannya gitu. Si dhop tadi pulang nyusui anaknya terus anaknya mandiri balene. Ya dicekel Arabi ya terus disembelih wis ribet wong Arabi. Tapi walhasil itu enggak kalau enggak Nabi enggak bisa. Apa? Kalau enggak Nabi enggak bisa. Paham ya? Landai gak bocor to sidane? Lah iya berarti gak roh. Iso wae lagi apa? Nyusui. Indama sadul mahamil nalikane padha nenani sapa ngake al mahamil ing pira-pira barang sing abot. Watana dolan padha budalan sapa akeh lirohil krana budalan. Citu teko ingsun ing wong akeh wadamu khale utawi napa air mata iku sailun mili. Kultu matur ingsun kif mandeka panjenengan limaring ingsun ya dadi luhih dalil. Hal tu hamil mbok yo beto panjenengan limaring ingsun rosaila ing pira-pira tugas ayu hasyukul jazilu he wong sing pantes dirindukan syukun rindu al jazilu sing agung. Dadi walhasil
hubungannya sahabat be Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu luar biasa. Kalau Nabi jalan-jalan itu ya Rasulullah, apa ada tugas untuk kami, apa ada dalil untuk kami. Walhasil mereka semua merindukan anjuran-anjurannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nahwa hati kal manazil ing sepadane mengkono-mengkono tempat bil asyi ing dalem wektu sore wal bukuri lan wektu esuk. Kulo mantis kabehane wong fil kauni ing dalam alam raya iku hamu iku padha kepengin sapa kulo man fil kauni. Semua orang tuh ingin menuju kamu ya Rasulullah. Fika ing dalam panjenengan ya bahil jabin he wong sing padang pilingane. Walahum lan iku tetep kedhe man fika ing dalam panjenengan gharamu cinta. Gharamu cinta sing ekstrim. Mulane ning lagu-lagune Habib Syah apa? Ya ghorami, mana cinta sing ekstrim wong Arab nak derene apa? Ghoram, apa? Ghoram. Wastia dan bronto wa khairanun lan hanin. Hanin iku ngeluh, mesti ngeluh sing krana hanin itu rintian yang kena cinta wong Arab derane hanin. Fi ma'anika ing dalam pira-pira maknane panjenengan ala namu te pira-pira manusa kota badat. Dadi sapa anam khairina bingung kabeh. Untuk mensifati jenengan secara sempurna semua orang itu bingung. Antau te panjenengan nirusi maring para rasul khitamun pungkasan. Antau te panjenengan mola maring Allah taala wis sakurun akeh syukure. Abduka utai pendereke panjenengan al miskinu kang miskin yarju ada para sapa abduka fadlaka ing anugerah panjenengan sing aljama kang akeh banget al ghafiru utawi fadluka wa al ghafiru akeh. Ghafir manane akeh nyepurane. Fika ing dalam panjenengan kon ahsan tu teman-teman bagus ingsun doni ing don ingsun. Ya Basyiru ya Nadhiru. Fa aghisni mongko kula aturi nulungi panjenengan ingsun wa ajir lan kula aturi nyelametno panjenengan ingsun ya mujiru he wong sing iso nyelametno minas sairi sanging neraka sair. Dan ini saya mulai masalah mbek kubu sebelah karena minta seperti ini dianggap minta kepada Kanjeng Nabi. Padahal hakikate kita mau wasilah mbek Kanjeng Nabi. Ya ghiyasi he wong sing iso nulungi ingsun ya maladhi he wong sing dadi sandaran ingsun. Fi mulimatil umuri ing dalam urusan-urusan sing berat. Sakda bejo sapa abdun kawula, asline saida. Qatamala kang teman-teman kebak sapa abdun, kabak bi mahabbati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lah wong nak wis kebak seneng Nabi mesti wanjalalan dadi ilang aku sanggeng man apa aljazinu susah. Fika ing dalam panjenengan ya badrun he wong sing dadi rembulan tajalla pertelo apa badrun. Mestine ya badru tapi nurut syair diwaca napa badrun. Falaka mongko iku tetep panjenengan alwasul hasinu te sifat sing apik. Laisa ora ana sapa aska wong sing luwih bersih mingka dibanding panjenengan aslan babar pisan. Ndak kan ada orang yang lebih ganteng ketimbang engkau ya Rasulullah ya Jaddal Husain he mbae Husain. Fa alika mongko ngatasi panjenengan Allahu ta'ala wa sallam maca selawat sapa Allah daiman ing dalem salawat tu ladhuri tur sepanjang masa. Ya waliyal hasanati lidzat sing nguasai kebaikan ya rafi'at darajat iki mulai teng Allah langsung. Sause fa alika wa sallam iki mung tentang Allah. Kafir kala aturi ngafaroi panjenengan ani adzunuba. Semoga dosa saya Allah kau hilangkan. Waghfir annis sayiati dan semua kesalahan saya jenengan sepuh. Antau te panjenengan ya Allah ghafarul khotoya zat sing akeh nyepurane kesalahan wa dzunubi lan nyepura-pura dosa al mubiqati kang rusak. Antau te panjenengan sattarul masawi wong antau te panjenengan ya Allah iku sattarul masawi zat sing nutupi keelekan. Wa muqilul atharati lan sing batalo pira-pira kepleset. Maksudnya nulungi wong sing kepleset. Alimus siri utai panjenengan dat sing ngerti barang rahasia wa akhfalan banget rahasia. Akhfa iku khafiyanu samar na akhfa banget samare. Mustajibud da'wati tur sang nyembadani pira-pira dosa. Rabbi do pengiran ingsun farhamna moko kula aturi melasi panjenengan ing kita jami'an halis kabehane bijami sholihati lan sakabehane ngamal saleh. Wa sholatu wa utai sholawati Allah utaksya iku iso ngliputi apa sholatu wa adda tahrirus suturi padha karo itungan tulisan-tulisan sing tertulis. Ahmad darupane Kanjeng Nabi Ahmad Al-Hadi Muhammad sahibal wajil muniri kang duweni wajah sing jelas sing padhang. Wa walidalan den lahirna sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maktunan haridin sunati biadil inayah kelawan tangan kekuasaane Allah. Makhulan tur den kei celak bikukhlil hidayah kelan celak hidayah. Fa asyraka mongko dadi padhang bibahaihi sebab nure Kanjeng Nabi. Apa al-fadha apa alam raya. Wa ta'ala alan dadi cumlorot apa al-kaunu donya. Min nurihi saking nure Kanjeng Nabi wa adolan dadi padhang apa al-kaunu wa takhalalan manjing fi aqdi bai'ati ing dalam akad biat ning Kanjeng Nabi sapa man wong bakia kang ijek kari sapa man menal khala iki sing pira-pira makhluk ini alhamdulillah banget kama takhala kaya oleh manjing fiha ing dalam biat sapa man wong madha kang musliwat sapa man. Nah ini sifat sing nek wong alim ra iso. Dadi dawuh Syekh Abdurrahman Al-Barjadi kepada Rasulullah itu biat untuk iman kepada Nabi seorang lagi ya. Komitmen iman kepada Nabi itu diwajibkan
oleh Allah. Saya ulang lagi, diwajibkan oleh Allah pada orang yang menangi Nabi, juga pada orang sebelum Nabi, juga pada orang yang setelah Nabi. Jadi gampangannya Nabi Isa kan qabla Rasulillah Muhammad. Cara zahir kan Nabi Isa qabla Rasulillah Muhammad. Nabi Musa cara zahir qabla Rasulillah Muhammad. Nabi Ibrahim ya cara zahir qabla Rasul. Tapi kabeh mbek Allah diputus, dipeksa, dikongkon melok biat ning Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mergo Nabi hakikate sayyidul awalin wal akhirin. Nah, kita pun ya beruntung meskipun kita enggak menangi Nabi tapi yo melok genderane Kanjeng Nabi. Iku jenenge apa? Wa dakhala fi aqdi bi'atihi man baqiya minal khala'iq kaya kowe-kowe ini kama dakhala fiha man madha. Makanya Nabi itu sayyidul awalin wal akhirin karena Nabi sebelum Nabi pun ikut bi'ate Nabi. Masyhur ngendikane Nabi. Laukana Musa hayyan nama wasi'ahu illa ayat tabi'an. Umpama Musa jek urip ya tetep dadi anak buahku. Dadi ndekne iso dadi nabi iku mergo ora bareng mbek aku. Bareng aku dadi anak buah. Dadi kamane pokoke kudu melok napa? Mulane disebut ana sayyidul awwalin wal akhirin wala fakhra. Tentu Nabi ngendikan seperti itu tidak niat sombong tapi itu faktual, satu kenyataan sing dikersakno Allah Subhanahu wa taala. Jenenge bahasa Arab napa wa dakhala fi aqdi bi'atihi man baqiya minal khalaiqi kama dakhala fiha man madha. Awalu fadilatil mukjizat utai kawitane mukjizat iku bi khumudi nari faris. Kelawan matine geni sining Persia kados cerita wingi teng Berjanji. Ada api abadi di Persia yang disembah orang Majusi. Itu beratus-ratus tahun tidak pernah mati. Ketika Nabi lahir langsung mati pletes. Wasukuti syurufat lan cebloke pira-pira berhala. Warumiat lantin balang upasaya tinu pira-pira setan nasama isangi langit bisuhubil mukhriqat kelawan lintang-lintang sing ngobongno. Jadi dulu para dukun itu dapat informasi dari langit, barokah jin-jin sing iso menyadap langit. Sausé Nabi lahir, setan-setan sing mara langit diantem lintang. Waro ja'alan bali sapa kulo jabarin saben-saben sing sombong minal jinni sanging jin wa huwa utawi kulo jabarin minal jinni bi sholati saltanihi ku dalilun dadi ina khadiun tur tegese ina dillah yo ina khadi manane ina jin-jin sing biasane mlete iso dolanan ning langit saiki ra iso iku dalilun khadi lama ta'ala qamin sanarusan semangsane dadi napa dadi kesandung utawa dadi napa nggih dadi kalah min sanahun nurusate karena kalah terkalahkan oleh nure Kanjeng Nabi as-sati sing mencorong. Wa asyraqa lan dadi padang min bahaihi sanging sinare Nabi apa addiya ulame apa addiya apa sinar alame kang jumlorot. Terus ning era modern kan ana kitab Madaih anyar karangane Habib Umar jenenge apa addiyaul lami. Terus kitab Madaih niku kuwata hatta urida. Sehingga den pentokno sapa Nabi sawise Nabi lahir dipentokno alal marodi ing atase pira-pira wong wedok sing kersa nyusui. Punika niki mengke langsung mahalul qiyam badhe niku langsung selesai. Monggo. Ayo dong maji sing biasane mahalul qiyam sing nganggo lagu biasane. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika asyraqal badru alaina fahtafat minhul buduru misla husnik mara'aina qattu ya raja sururi anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahus suduri ya habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini ya mu'ayyad
marhaban jaddal Husaini marhaban ma ra'a wajhaka yas'ad marhaban ya karimal walidaini marhaban hauduka safil mubarrak marhaban wirduna yauman nusuri marhaban ma ra'ayna al-isa hannat marhaban bisura illa ilaika marhaban wal ghamam qad adallat marhaban wal mala sallu alaika marhaban ya nural aini marhaban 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 jadal Husaini Allah marhaban marhaban wa ataka al-utur ya bagi marhaban marhaban wa tadallal baina yadak Allah marhaban marhaban wastajarat ya habibi marhaban marhaban indaka dhabayun nufur Allah marhaban marhaban indama syaddul mahabil marhaban marhaban wa tanadahu lirrahil Allah marhaban marhaban jituhum waddam usail marhaban marhaban qultu kifli ya dalil Allah marhaban marhaban hal tuhammil li rasail ayyuha syauqul jazilu nahwa hatikal manazil bil asyi wal bukuri ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika kullu man fika unihamu fika ya bain jadini walahum fika walamu wastiyakun waninu ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika wala al-badru alaina min zaniyatil wada wajaba syukru alaina mada'a lillahi da fi ma'anikal anamu fatabaddat hairina anta lirrusulil itamu anta lil maula syakuru tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina bada'an lillahi da abdukal miskinu yarju fadlakal jammal ghafiru bika qal ahsantu dhanni ya bashiru ya nadiru ma
ajirni wa ajirni ya mujiru minas sa'iri ilahi asya maladi fi mulimmatil umuri sada abdun qad tamalla wanjala anul hasinu ma ahlan ya marhaban ya nurul aini marhaban jaddal husaini marhaban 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 ya marhaban ya nurul aini marhaban jaddal husaini marhaban marhaban ya badru tajalla falakal wasful hasin laisa azka minka aslan qattu ya jaddal husaini alaika Allahu shalla daiman tula duri ya waliyal hasanati ya rafi'ad darajati marhaban ya marhaban ya nurul aini marhaban jaddal husaini marhaban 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 ya marhaban ya nurul aini marhaban jaddal husaini marhaban marhaban sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika bighfir li dhunubi ya Allah bibarakatil hadi Muhammad ya Allah kafir anni ya dhunuba ya Allah waghfir anni sayyiati ya Allah anta ghafarul khataya ya Allah dhunubil mubiqati ya Allah anta satarul masawi ya Allah wa mukirul asarati ya Allah alimus sirri wa akhfa ya Allah mustajibud da'awati ya Allah Rabbi farhamna jami'a ya Allah bi jami'is salihati ya Allah wa salatullahi tasha ya Allah adda tahriri suduri ya Allah Ahmad al-Hadi Muhammad ya Allah sahib al-wajhil munir